Satu tempat kami persembahkan khusus buat yang punya hajat ya, spesialnya mobil khusus kanggo majikan, kanggo pengobeng, buat keluarga besar ditunggu ya yang mau bergabung bareng kami Satria Denawa. Dasar wong wadon emong belok kedinginan, nuduh wong lanang masih sering demenan, padahal sira selingkuh BBM-an karo wong lanang sing ana ning Taiwan. Kanggo supir pariwisata dilawani kula dibebekan demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sira ora mai kiriman, apa beli eman ning anak lan turunan. Anggo sapakan dek Wadebus tobat masih khusus kau Wadebus. Iya berita kesangka si Rasulaya sampai tega ngancurakan rumah tangga, kayak beli eman ning keluarga. Yen sira balik ning umah nyatane ngajak pegat pisah, ngomongi kita beli bisa mekaya, rasa hancur lan wirang lara pikiran, balik nembe sewulan matang oli telung wulan. Dilawani kita kuli bebekan demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sira ora mai kiriman, apa beli eman ning laki lan turunan. Masih dilanjut buat Wadebus, bener ya Wadebus ya. Nah, rupanya Wadebus itu kecewa ki. Iya, aja water ya buat Wadebus ya. Dalan khusus ya buat masyarakat Lumbung sana. Bos kalau bos Mama Sigit berita kesangka si Rasulaya sampai tega ngancurakan rumah tangga, kayak beli eman ning keluarga. Matur suwun buat Mama Sigit ya, spesial minangka bos galon. Yen sira balik ning umah nyatane ngajak pegat pisah, ngomongi kita bisa mekaya, rasa hancur lan wirang lara pikiran, balik nembe sewulan mateng oli telung wulan. Dilawani kita kuli bebekan
demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sirah ora mai kiriman, apa bi eman ning laki lan turunan. Oh wis pragat ku lagune sepuh ya.